ora Islam. Gara-gara gue blangkon jadi ora Islam. Biyen iki ya jubahan. Tapi jubah kelamin syar'i ra kena dienggo tandur, Pak. Pari, akhirnya jubah kelamin syar'i diketok. Ketokan kelamin syar'i jenenge sar'un. Wong Jawa ora dikurmain duwene monggo botho mulo sar'un dadi sarung, saruan dadi saru. Nganu no tok ya angel meli pahami. Mula wong Jawa wis ora perlu patuh katok cingkrang utawa dawa, sebab dilinting nek pengin cingkrang ya lintingen sing dhuwur, nek pengin dawa ya plotro. Ngono kok angel lho ngeling Jawa nggih. Iku dadi ngenten-ngenten niki sedaya perwujudan Sayyidin Panata. Komo dadi coba kira raja-raja ratu-ratu niku sing nerusne kraton Islam teng tanah Jawa, cuman wong Jawa niku alus. Dadi ora diketok-ketokke syahadaten ya mung sekaten. Mulane ora patek Jawa mesti umek mawon sing bid'ah, sing musyrik ora patek Jawa niku asline. Mulih sinau teko ndi kuwi? Paling teko segara ngono ne ya. Ora paham. Lho, kula niki ngenten niki nggih kula niki kudune kula niku celukane undangane Syaikhul Ustadzun. Berhubung kula tiyang Jawa ya wis diundang kiai ora menungso tok kadang kebo ya Kiai Slamet, tombak ya Kiai Pleh, leret, musala langgar. Nggih. Ya iki lengkap ngene iki Jawa niku. Tapi nek jenenge nek ulama iku Kiai Haji tetep ngaten-ngaten niku mulane wong Jawa niku mboten paham. Mesti bingung sing anyarane mulane sinau niku mulai pahami dulu asal muasal bahwa kita ini orang Jawa. Wong Jawa niku sadurunge ketekan Islam niku pun dados negara nggih pun gadah. Kanjeng Nabi niku dipun lairaken tahun 600 571. Niku teng Indonesia niki teng Nuswantara tahun 350. Niku pun berdiri kerajaan Tarum apa kerajaan Kutai Kartanegara teng Jawa Barat tahun 400 pun enten Tarumanegara. Teng Jawa Tengah pun nek tahun 600 pun enten Keraton Mataram tahun 400 pun enten Keraton Kanjuruhan. Kita ini sudah jadi bangsa. Mulane sampeyan ono Jawa tiba-tiba Indonesia itu dulu jahiliyah. Tapuk lambemu. DII MTA sedaya mawon ingkang hadir ingkang kula hormati pangarsanipun Gusti Dipo Kusumo ingkang kula hormati pangarsanipun Gusti Imam Nur Pujonegoro ingkang kula hormati ingkang mewakili Pak Wali Kota ingkang kula hormati Pak Tamso ingkang mendampingi para sepuh ingkang hormati hadirin wal hadirat ingkang minulya khususipun grup sholawat mocopat Kanjeng Sunan terus dalu menika kita panjenengan sedaya ngedep kitab wong Jawa ngedep kitab wong Jawa anggenipun nderek agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiyang nek mboten paham niki sajane kita panjenengan sedaya ini ngedep kitab sing saged dipun waos kanthi terwela. Napa wujudipun syukur nderek agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang dalu menika malam selikuran. Tapi sak derengin malam selikuran. Konten yang Jawi terutami kraton. Niku nek ngawiti taun naminipun wulan suro. Terus nek ngawiti taun niku mesti wulan suro.
niku sejatosipun wulan engkang umum kasebat wulan Muharram. Tapi wulan Muharram niku nggih kasebat wulan Asyura. Lah tiyang Jawi niku senengane mboten patek dawa. Nyebat Asyura disebat Sura. Nggih Abdurrahman, Durakman. Abidin, Bidin. Nah Asyura niku dipun sebat wulan Sura. Niku kawitan pun nandaaken bilih yang Jawi niku ngawiti taun mawon nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah tek wulan Sura yang Jawa niku boten mantu biasanipun. Boten mantu, boten seneng-seneng. Sebab napa? Teng wulan Asyura utawa wulan Sura niku wonten duka cita mendalam kaum muslimin. Teng tanggal sedasa Asyura putu-putunipun Kanjeng Nabi dipun sedani. Sebab wonten perbedaan politik zaman semanten sedaya sedo. Mila sebab taun bulan Asyura niku bulan duka cita. Mula tiyang Jawi niku nek wulan Sura niku mboten mantu. Berduka atas sedane putu-putune Kanjeng Nabi. Mila kebiasaan datang kampung biasane santunan anak ya yatim teng wulan Sura. Sebab napa? Niku kawontenan dados yatime putu-putunipun Kanjeng Nabi. Aluse tiyang Jawi anggenipun nderek hormat nderek bela sungkawa dateng keluarganipun Kanjeng Nabi. Dados tiyang ingkang gemati ingkang sangat hormat dateng keluarganipun Nabi niku tiyang Jawi. Mula mboten sah gumun menawi dateng Jawa nika para habaib putu-putunipun Kanjeng Nabi sangat dihargai kalian tiyang Jawi. Sebab napa? Sebab pun diwulangke awal ngawiti taun mawon dipun milai saking wulan Asyura, cuman tiyang Jawi nggih wulan Sura. Kadang wonten sing mboten adus wulan Sura soalé bulan duka aja kokean dandan. Enten sing dereke kebo Kiai Slamet. Nggih, terus klethonge dipun pundhut wulan duka aja kokean dandan. Nggih. Teng Jogja kraton muter beteng mboten enten pengendikan. Maksudipun bulan duka aja kokean lambi. Aja kokean ngono niku tiyang Jawa. Alusipun dere agamipun Allah. Niku wawon. Terus niku wawon wonten berkat. Nggih, enten tumpeng. Dadi kita panjenengan sedaya wonten menungsa niku saged dituturi lambene, kupinge saged. Wonten menungsa niku saged dipun kandhani. Tapi kadang ana menungsa niku dikandhani mboten saged, diwulangi mboten saged. Akhire napa? Dititipi panganan baro, baro ka supaya daging ini ku daginge baro, baro ka. Lah mila kita bangsa wau dipun paringi daharan kali kraton. Ngangge daharan baro, baro ka. Lah napa kok diarani daharan baro ka? Sebab sak derenge dahar dunganipun Allahumma barik lana. Donga barik niku maknane pun donga baro barokah. Niku mula panganan sing pun diparingi donga barokah niku dados panganan baro barokah. Lah napa saged panganan niku nyimpen donga? Nggih saged mawon aja malih kok makanan. Wong kaset mawon iso nyimpen swara ngoten lho. Nggih. Flash disk handphone iso nyimpen gambar apa maneh panganan didongani. Mula hati-hati panganan niku saged nyimpen donga. Mula tiyang rumiyin nek kepengin napa-napa kok ora pati hasil ndongani panganan. Nyenengi wong wedok kok boten pati digati ngoten ndongani panganan. Nggih innahu min Sulaiman wa bismillahirrahmanirrahim.
Enake. Lanang iki tiang-tiang rumiyin hati-hati. Mila calon-calon kepala desa ngoten biasane nek mangan mboten enten tepang panganan kenging pundi, mboten wonten mangan. Kuwatir panganan niku opo diiseni donga linggis. Dewe kula Jawa. Lah mula dongane barik lan mula panganane diarani panganan barokah. Lah dipangan dadi panganan barokah, dadi daging-daging barokah digawa wangsul panganane barokah jenenge berkat. Dene Jawa alus nderek napa. Mboten kaya wong sakniki apa-apa diketok-ketok. Wong Jawa niku alus nderek. Terus malih niki wau nggih, sampean ngerti mboten niki. Niki napa kok diarani mocopat? Niki tembang mocopat niki gamelan mocopat, selawatan mocopat. Niku nggih carane tiyang Jawi, nderek sangkan paraning dumadining menungsa. Sebab napa? Islam niku mulang naminipun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong ki Gusti Allah wangsul dateng Allah. Nah tiang niku nek wangsul dateng Allah sesuk diitung. Nggih, kalau wong Jawa niku diulangi aja lali ya. Sesuk sira iki mati, balik nang ngarsanipun Gusti. Mula aja lali sangkan paraning dumadi. Nah supaya wong Jawa niku badhe paham ora lali sangkan paraning dumadi, mula dikeke tembang namine maca pat. Uripmu kudu iso maca barang pat. Papat nek ora iso maca barang papat kuwi kiamat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Dadi nyawa niku ing akhirat medhun alam donya manggon jero raga-raga niki namung bungkus. Menungsa sejatine niku nyawa. Lah ing akhirat niku kancane nyawa niku papat. Sebelah tengen niku malaikat loro bagian gandoli sing apik. Sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno sing elek-elek. Niku namine jin korin kali hafadzah. Yang Jawi supaya paham ngoten niku, akhire dipun pulang ngangge tembung Jawa. Napa? Kiwa loro, tengen loro, tengen apik, kiwa loro elek. Dijenengke napa? Sedulur papat limo pancer. Mula pancer niku nek butuh napa-napa saged ngangge tengen, saged ngangge kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer kok nganggo tengen maca ya rahmanu ya rahim nek nganggo sing kiwa sunah mata kaji ajiku jaran go ya lho pancer kok pengen rusa niku nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah lan nek gunung nek dulur kiwa maca nek sunah mata kaji ajiku bandung bondo rusa pengen sugih nek pancer tengen sing dinggo macane ya fatahu ya razzaq salat du Duha lani kiwa munggah gunung kemu kemukus lani kiwa tengen wadah demi lano kiai kali dukun ni podo kiai ni tirakati kuat ya dungane mandi dukun sing rata wadus ni tirakati kuat ya dungane mandi gule ipiti ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu podo padange ming padange seje siji padange lampu siji padange omah kok obong golek pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop ya pitike ketemu ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu ming lampune isih utuh blarake entek kok obong iki bedane nar karo nur lha mulo maca pat iki ditembangne soalé napa wong Jawa niku senengane nem nembang dadi nek diulang kangge tembang niku gampang. Wong Jawa niku perlu lintang nembang. Yen ning tawang ana lintang, cahyu nembang. Perlu pipa niku lho nembang tak tutuk nganggo pipa ledeng. Di Jawa niku senengane nembang. Perlu mentok ya tok, mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Perlu bebek, bebek adus kali nututi sabun mandi wong Jawa. Bojone minggat isi sempet nembang nang bali yo sile nembang bahkan wong Jawa niku duwe tembang silit sak donya ora ana sing duwe demo silit kudi kenai kenai duwe wong Jawa lha dadi wong Jawa niku serane nembang mula nek napa-napa ditembangno lah mula maca pat niku dadi tembang maca pat maca barang papat kang
barang kawitan tembang ngocopat niku Mas Kumam Mbah. Mas Kumambang kemambangi nyowo medun ngalam dunyo sambut ngapati mitoni wacakno Quran wacakno selawat nek ana bocah utawa penungso ngandut jabang Mbah. Nah ini Mas Kumambang fan fokur ruh ditiup ruhani ke dalam raga ko langit niko nggih mulo curipot ngapati mitoni dalile dalile Mas Kumam Mas Kumambang. Nah ini Mas Kumambang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo menungso kesusul tembang mi mijil bakal mijil lahir nek mijil lanang ake koi wedus loro nek mijil wedok ake koi wedus si siji lah nek wandu siji setengah nek mijil lahir nek pun bar tembang mijil tembangi kinan kinanti lah cili-cili niku sangonono kinanti agomo kinanti akhlak diwulang haji lebokne TPK TPA mulo pemerintah kudu bantu damel TPK TPA TK niku soal niku tembang kinanti cili-cili niki di sekolah sing ngerti agomo be pintar ora gelem ngaji yo tempiling cili-cili niku kudu ngaji pokoke kinanti. Soale napa sabari tembang ki nanti niku kesusul tembang si si nom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek tuturane angel. Napa male nek wis bar tembang si nom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta tahe kucing rasa coklat lunan. Nggih sonone meng selfie mah-mah ngono ta. Lha niku asmara dono. Nah nek para asmara dono menungso mesti kesusul gambu jumbuhe cah lanang cah wedok laki rabi bangun rumah tangga rabi pisan. Lha nek par gambu tembange dandangku gula nek ketemu dandang ya pahit ketemu gula legi le bojo bagus ganteng ngono kaya Pak Imam ini ya gula. Lento bojo wis rupane elek ora tau dhuwit senengane ngramal tokel lha iki pahit uripe leh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula menungso kesusul tembang dur durma wis wayahe berdharma bakti di tenaga tokno tenagamu di ilmu tokno ilmumu duwe bondo tokno bandamu. Udu ana wohe urip, mulane nek wong rabi ditandurke gedhang. Gedhang niku mboten ditebang ping 50 buntet nek urung woh, niku tetep kudu metu woh. Wohe maka manusia hidup harus punya buah kehidupan, durma. Durma ora nang berdharma bakti, anak menungso kesusul tembang pang pangkur wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu. Untu wis prothol, mripat wis lamur, maune ning Sriwedari ndelok bal-balan nguber bal sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune wis melet meh. Lha iki pangkur wis nang ngungkur. Sing waktu sinom tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing, ha iku berarti wis pangkur wis nang ngungkur. Nggih, sing maune mangan salak isine klethak pecah, saiki mangan jadah wae untune cok. Apa ti pangkur wis nang ngungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo wis ana golek dalan Padang. Pangkur kok ora nang ngungkur menungso kesusul tembang megat ro copot raga sak sukmane kullu nafsin dzaiqatul maut mati. Nah ya la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun ra iso maju ra iso mundur ki megat ro. Terakhir sampean tembangi pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku bathok leboke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ci yut ayo tuk malaikat mongkar nah kir mesti takoni neh marabuka Allah malaikat mongkar karo goblok muni Allah ora iso. Tuwapuk buwak karo malaikat roket ditahan aja Kang. Lha aja piye iki muni Allah ora iso. Iya ilat ilat Tasura kuwi. Ilat Solo ora di Alibata duwene ana cara. Oh, mulane duwene ana cara kok mulo alhamdulillah alhamdu. Hayyun qayyum yo
kayun-kayun lu cowok ge robil alamin robil nga amin ya Allah ge lu harus kalau belajar dulu nyebut asmane Allah wis lu mau wis ngaji ya teko tahlil ya melu tapi kok turu catetane ora apa-apa nek ngaji kok melek matane ngaji nek turu ya ora ngaji kupinge ora ngaji motone tapi selagi lungguh ning kono bokonge bokong ngaji ya sing kono bokonge mlebu swarga bokong tok ya Allah lha niku mulane nggih sampean ndang sinau belajar nyebut asmane Allah niki ya Allah niki carane wong Jawa apik ilin melu agamane Allah lha asing ra kelem sinau blas marubuka he marubuka he ha he ha he tapuk pak lambene ngene canggah gulune kek langsung dadi wareng wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka dudek udek njero neraka diangkat gantung kaya siwur wiwil-wiwil tutuki meneh modal madil ketarangan bodol gwecek ajur mungur kaya gedebok bo gosok mulu pangkatnya menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng kudek-kudek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo gosok lho ini saka mau copat lho bareng mau copat wis dadi gamelane damelke sing maune cek-cek-cek tangan-tangan-tangan cek-cek-cek tangan kayak gamelan selindru pelok sing muni nang-ning nang-nong dang-dang gung uripmu ya nang-ning nang-nong ya nang-kini ya nong-kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono ngramal to oke lho uripe ngono kuwi ya kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis mulai urip nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono tapi nek ana wong ngrawit kok nang ning nang nong ra leren-leren ndase tugel nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong mumet ndase mula supaya anteng uripe ndang-ndang gung ayo dang-dang balik nang sang yang agung dang balik onang Gusti Allah tapi kadang tiang meriki sing boten paham nang ning nang nong dang-dang dang-dang ini cara ini kena api pusat sampun ini dipun mulang diparingi daharan sedaya yana tumpengi yana nopo terus panganannya dimakam cempret tangannya lurus upodok wijiannya tiga mawar kenongo kan kantil uripmu ki mawarna-warna kenongono kenongi nene nganti muku tu kantil nang Gusti Allah lha iku kaya ngoten niki mon pelajaran agama cuman gara-gara sing ngrawit iki ora nganggo jubah lho mbok kira ora Jawa ora Islam gara-gara nganggo blangkon lho kira ora Islam biyen iki ya jubahan tapi jubah kelami syar'i ra kena dienggo tandur pari akhirnya jubah kelami syar'i diketok ketokan kelambi syar'i jenenge sar'un wong Jawa rati kurmain duwene monggo bodho ngomulo sar'un dadi sa sarung saru an dadi saru nganu tok ya angel meli pahami mula wong Jawa wis ora perlu padu katok cingkrang utawa dawa sebab dilinting nek pengen cingkrang ya lindingen sing dhuwur nek pengen dawa ya plotro ngono kok angel lho lho ngene Jawa nggih iku dadi ngenten-ngenten niki sedaya perwujudan Sayyidin Panata komo dadi coba kira raja-raja ratu-ratu niku sing nerusne keraton Islam teng tanah Jawa cuman mung Jawa niku alus dadi ora diketok-ketokke syahadaten ya ming sekaten ngono mulane wong ora patek Jawa mesti umek mawon sing bid'ah sing musyrik ora patek Jawa niku asline boleh sinau teko ndi paling teko segoro ngono ne ya ora ya, paham lho kula niki ngenten niki nggih kula niki kudune kula niku celukane undangane Syaikhun Ustadun berhubung kula tiyang Jawa ya wis diundang kiai ora menungso tok kadang kebo ya kiai selamat tombak ya kiai pleh leret musala langgar nggih ya iki lengkap itu Jawa niku tapi ini jenenge nek ulama itu kiai ha haji tetap lu ngater-ngater nih kemulan nung cowok nih buatin paham mesti bingung sih nganyar nih kemulan nih sinau nih mulai pahami dulu asal muasal bahwa kita ini orang Jawa wong Jawa nih gue satu lagi ketekan Islam nih gue pun dados negoro gue pun gak ada
Kanjeng Nabi niku dipun lahiraken tahun 600 571. Niku teng Indonesia niki teng Nusantara tahun 350. Niku pun berdiri kerajaan Tarum apa kerajaan Kutai Kartanegara teng Jawa Barat tahun 700 pun enten Tarumanegara. Teng Jawa Tengah pun nek tahun 600 pun enten Keraton Mataram tahun 700 pun enten Keraton Kanjuruhan. Kita ini sudah jadi bangsa. Mulanya sama no Jawa tiba-tiba Indonesia itu dulu jahiliyah, tapuk lambemu. Belajar yang benar, makanya sama ini sondelok kaya gitu. Kita punya segalanya, apa yang tidak kita miliki, kita semua menjadi bangsa yang sama-sama beradab. Waduh, duwe bahasa, kita juga punya bahasa, bahkan bahasa kita menunjukkan ketuaannya, bahasa yang bertingkat-tingkat, bahasa yang penuh penghormatan dan penghargaan, juga punya bahasa yang egaliter, bahasa yang setara. Mati yo mati piye Kang, mati urung kancamu ke wis iku basa setara. Munggah sithik sedo, munggah sithik kapundhut, munggah sithik napa surut, munggah katane marak sowan dhateng ngarsanipun Gusti. Wis lu mengisor genten mudhar bongkok. Rene mister. Basa setara sak padha-padha wis turu. Munggah sithik tilem sare nendro ngisor micak. Bahasa komplit nih, tadi pun komplit. Jadi kita semuanya komplit. Ketika bangsa lain punya dongeng, kita juga punya dongeng. Bangsa yang lain punya kisah cinta Romeo Juliet, wong Eropa. Wong Arab punya kisah cinta Kais dan Layla. Yang Cina enggak ada kisah cinta sampai Intai. Kita enggak ada ande-ande lu. Lumut ledole si ande-ande lumut. Temurun ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Lete ngapang iku kang ta di ahasmane. Ibu kula mboten purun, ibu kula mboten mudhun. Nanti anak yu sisane si yuyu kangkang. Kula niku sampe sakniki pengin ngerti kuburane yuyu kangkang niku teng pundi. Ana wong lanang enak ngoten nggih, icip-icip tok ora tanggung jawab. Redole si ande-ande lungo. Kamuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane. Lenteng kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun. Nadyan ala menika kang putra suwun. Hebat iki kandhane lumet iki. Ngerti sing orisinil senajan elek. Senajan mampu telek orisinil. Masih omong kilat mustakmal. Bener asli deh. Aku hebat sih kalau ada lumut di sana. Oke lah. Dua. Ketika orang Eropa punya kisah ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kene yang iso ngimbangi cerita bawang putih, bawang merah. Oh, nongi wong kuat cerita Samson kene yang gak ada Bandung Bondo. Oh so, kono duwe cerita kewan ngomong namilipun kura-kura ninja, kene gak ada kancil nyolong ti. Timun komplit tapi. Lah kita semua sama bangsa. Saatnya pusana punya filosof dan kitab-kitab besar. Kita juga punya kitab-kitab besar Suta Soma Negara Kerta. Kama sana punya perguruan tinggi. Kita juga punya Nalanda, universitas terbesar di dunia di zaman Majapahit dan di zaman Sriwijaya. Duwe kabeh. Ketika bercerita tentang bangsa sebagai penakluk bangsa kuat, ada bangsa menaklukkan bangsa ini yang melakukan bahasa ini, tapi bangsa seluruh dunia pernah ditaklukkan kali setunggalipun bangsa Nabi Muhammad Mongolia. Mongolia menaklukkan seluruh bangsa dunia. Arab takluk, Cina takluk, bahkan Eropa juga takluk. Tapi begitu Mongolia datang ke tanah Nusantara, ditaklukkan oleh bangsa Singasari dengan raja namanya Kertanegara. Satu-satunya bangsa yang bisa menaklukkan Mongolia adalah bangsa dari Nusantara. Lho iki bangsa iki bangsa cilik ngawur cah-cah ora gelem sinau. Lah. Dene wong megah sinau medeni wong.
Iya nek Mekah sinau dalam hal yang kalau dalam hal cerita pasti terus tahayul ngono iku dongeng ngono. Nek dalem ra gelem sinau dalam agama biasa langsung musyrik bidah ngono lho. Iku Ustaz Mekah sinau ngoten niku dadi apa-apa salah. Deng, jadi kita itu sudah bangsa beradab. Itu penghargaan terhadap orang tua Islam betul, khol betul. Bagaimana menghargai para leluhur Jawa ya sedikit biyen menghargai leluhur. Leluhur wong Jawa niku diundang dang hyang. Niku bahasa Jawa. Nek wong Arab syaikhun, nek wane akeh saiban. Nek wong Jawa iku dang hyang. Mulane wong Jawa tuwa jenengane eyang kakung utawa eyang pun. Putri ini bleset saya ini tadi danyang. Nah Jawa itu apa-apa ditakok no, kali danyangnya zaman dia. Ini pun dijawab, dipun estok no, namanya pun dawu ikan dipun pundi. Pundi dawu ya dipun pundi-pundi. Mula poro danyang diarani pepunden. Omai diarani pun punden. Terus anak putu merantau setahun pisan mulai kangen. Kawak no oleh-oleh. Kok enten sing pun sedo disembayang. Sembayangi hormat para leluhur ingkang sampun sedo upacara ini pun namini pun serodo sebab upacara ini serodo namini pun dadi nyat nyadran Mbah Buyutmu isih urip ming pindah jagad cilik nang jagad gede mulo merui kaki danyang nini danyang lho niku wis ket biyen ya terus Islam ya teko aja lali Mbah Buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman tapi wong Islam luwih gampang goleane sebab napa nek mati dikubur fazuruha ziyarah ngene wis tekan kuburan ya aja lali Mbah Buyutmu rumah mati meng kowe radong bal ahyaun walakin la yasurun mula ila ruhi ila hadrat wong matimu ya gak ono panganan padha wae gak ono panganan sing akeh ning aja geleh kuburane ning panganan dik dhewe supaya dadi sedekah mulo srodo nyadran klebon istilah sedekahan mulo wong Jawa ngarani sedekahan berhubung sing sedekahi wis mati jero bumi mulo ana istilah sedekah bumi ngono dae angel tapi gara-gara gelem sinau terus akhirnya sak senenge dhewe musyrik bid'ah kafir lah iku gara-gara ustaz pegah belajar yo ngono niku. Lalu kasih nau malas, wis kadung diundang ustad, wis enak turu karo udut semono. Iya nek udut kadang ya ora malah. Lho, kasih nau, bahwa semua bisa dipelajari, enggak ada satupun yang enggak bisa dipelajari. Akhirnya saat ini khol ya gampang. Nggih, wong hormat yang sepuh. Kit biyen wong Jawa muji-muji kekasihnya, nggih wis biasa tembang-tembang sing niku wau. Muji kekasihnya. Mula wong Jawa dijak muji Kanjeng Nabi, ya remen. Wong panjene wong biyen niku dipujian-pujian. Kitab-kitab besar itu memuji para leluhur. Mulane akhirnya jak puji-pujian ya gelem. Jak selawatan ya seneng arep selawatan muji Nabi gaya Yaman ya monggo. Gaya Habib Syekh marhaban ya nurul aini marhaban. Marhaban ya seneng muji Nabi gaya dangdut ya seneng ya Rasulullah salamun alaikum ya seneng muji Nabi gaya Jawa ya seneng ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ngeliat numpak ya seneng mawon muji gaya cakar gaya putus cinta ya gelem ya Nabi salam alaika nikulah muji putus cinta ya narap cerita karo sapa enak menyenu Jawa niku melano nopo-nopo bisa diterima dengan mudah karena apa wong Jawa yang duwe pakem alatmu musik wong Arab duwe pakem alat musik wong Cina duwe Eropa gak ada. Tapi dari beberapa alat musik terlihat keistimewaan Indonesia. Wong Arab alat musiknya terbang, kayu karo kulit. Kayu karo ngetok, kulit karo nemplekno gampang. Yang Eropa gitar, kayu karo ngetok, tali karo nemplekno. Wong Cina duwe sitar, kayu karo kawat, karo nalekno, tok.
Tapi orang Jawa punya alat musik namanya gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ya ini si naonono. Jadi kita akhirnya ketemu Bang Lena. Wong Jawa Ramadan. Ngeten iki kadang kan ya saiki merconan, ngono iki biasa. Soalnya biyen wong Jawa nek diulang poso kan ojo kepengin mangan. Nah wong Jawa niku nek metu ke ngomah perlu panganan, perlu pelem, perlu jambu, perlu banyu. Tiang Arab medal ke ngomah mboten perlu napa-napa wong Padang, Pak. Pasir mulane tiang Arab niku medal ya mboten kepengin muka. Ini orang Jawa metu ke rumah, pengen muka orang panganan ake yang jobo dulu jambu pengen mangan lho nopo mula jari kia ini mending timbangannya rakusuk turu mula dalil poso yang paling terkenal teng Jawa ini ku naumuso imin iba datu turu nih wong poso iku iba ibadah bareng kesuwen le turu kia ini sepi ada dibuka kok ora krungu akhirnya itu kok nomer mercon ngono asline ngono to akhire sing dadol mercon ya seneng lho ngono malah sak niku ora pate krungu mercon ya mboten beto kali bom mercon niku mesti mung cetel cetel ngono kae lho ngoten niku mlane enak wong Jawa tanahe enak silir nggih ning sawah-sawah mulane wong Jawa ya kudu sabar. Nek ngejak sholat aja kesusu sak isi ning sawah, isi nandur pari, isi ngangon bebek. Mula akhir sholatnya ngenteni tangga, tangane wong biasa. Adzan dhuwur mesti ini setengah rolas isi ning sawah, mundur setengah loro. Enak mawon. Allahu akbar, Allahu akbar. Kene derek teko robana. Ya Robbana karo ngenteni liyane jamaah ora teko-teko ana teko siji wudu grepek-grepek ning kulah ternyata dinteni malah udut ya ini pegel ngenteni tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe dene kok ora teko-teko kiai ne duka diurugi anjang jangan jeratal ta sangko indahnya Islam teng Indo. Sebab nopo digawangi oleh orang-orang yang mengerti bagaimana membangun peradaban sebuah bangsa enak mriki ora ribut. Nah, bangsa-bangsa yang seperti ini akhirnya kemudian bejo negara keraton ngape. Petuk bagaimana carane wong Jawa melu agamane Gusti Allah. Dadi mulane sampeyan sing ora apa mujo di aro-aro. Apa keraton sumber hurufat sumber bid'ah kowe lurung dong kowe kenal agama itu sebab brian ono nih keraton nih rene nih keraton di sana dia apa masjid masjid biar nih kua kafe keraton kafe tanah elang kita sih dari dalan sama ngising bendino nih kau nih dalan nih keraton nih biar nih keraton orang nih dalan sama orang di dalan nih apa rojo-rojo itu loh yang memberikan hartanya untuk NK RI lelah sampean tanah yang digusur semeter lapor Mahkamah Agung pulak muakat. Leh kadang kita ni kan yo, lu bang tuh rasa aman ni lelah. Makanya Islam di Indonesia itu ni bang orang paham, lu mesti bang angel pahaman ni. Kau yo bang sak niki, ni. Napa enten? Ni orang neng Indonesia, ni bang RI King utara ni Honda, ni kau orang Indonesia lain neng. Nyile Honda nih, betul nih Eric King kok. Sedoyo nami nih pompa air nih celuk undangan nih sanyong Ricky. Enggak, sedoyo nih gue nih jenenge minuman botol nih wakua. Indonesia wis biasa, sedoyo pembalut nih softtek nih wis gitu dia. Sedoyo sabun nih ringso. Nih Rioyo sedoyo bungkus nih kongguan tapi isi nih renggi. Rengginang nih udah biasa kok. Ada nih Indonesia ini ngantin ini dia buatan paham mana ya tenang oleh Indonesia ini setoyor itu prinsip-prinsip Islam. Makanya ketika Islam datang ketemu dengan bangsa yang sudah maju, bangsa beradab ini terus mikir, ini harus diulang liane wis paham wis ape-ape saya kaya diulang ngerti Gusti Allah
Tidak, mulanya Gusti Allah ya orang disebut Allah itu ya orang ini. Ya sang yang menang, kang murbeng dumadi, bahkan orang sing dari sing ngecet lombok, lho coba. Apa yang ngarep nesu Gusti Allah kok diarani sing ngecet lombok, lho deh. Nah Indonesia ini. Nah Gusti Allah, padahal yang diberikan ada Gusti, Kanjeng Gusti, Ayu, Indonesia ini. Dan tidak akan berubah. Akan selalu begitu dan itu menjadi indah. Lalu kaya ngeten niki terus tiang malam selikuran. Mikir ngopo terus lho sak niki kan Lailatul Qadar itu kemungkinane tibane teng wulan teng dina kan banjir. Niki nyekat ngene niki. Wah, ben ngene sampe dijak nyekat Lailatul Qadar kok lungguh kaya ngoten niku ngrungokno ngaji karo ngantuk ya Allah ya Allah. Ya Allah. Alah yuk jengkul yang ini sampai suwe-suwe keringingan alah suwene ini gini ya sengonek ku sabar ya wadewe ini ku insya Allah dadas rahmati Gusti Allah dadas maghfirah Gusti Allah kambus ambune ringete kancane sing ratus telung dino ya dadi sabar ya wadewe dadi nopo ditulungi kali Gusti Allah ini sing dadel banyu ya seneng, dadel jajan ya seneng, dadel gelaran ya seneng, dadel kembang ya seneng Indonesia ini. Dadel napa mawon seneng lho ngeten iki lho. Lho ngono kok iso ana sing ngarani. Koe ini simbol kemusyrikan keraton. Keraton lho. Aman ngerti senopati yang ngalogo. Lha pancen biyen sing mimpin perang iki para raja. Lembahnya dewe mungkin rame lu perang, melu ngetut notok. Nek rojone menang ya tepuk tangan, rojone kalah mayu melu lon. Londong nih ya iso. Nek begitu saya ini merdeka pulai akeh. Kaya sing paling menangan dewe. Saya itin panoto gomo, biar sing noto agomo ya. Pororo, rojo. Khalifatullah ya, biar sing tadi wakili pengiran noto kesejahteraan ini. Ya, keraton. Karena apa? Karena dulu begitu Islam petuk bangsa yang berbeda dalam Bhinneka Tunggal Ika sing beda-beda. Itu bangsa ini sing wong Islam awal bersepakat iki kudu piye? Ana bangsa sing saagamane beda-beda, bangsane beda-beda, sukune beda-beda. Apakah harus menggunakan cara-cara pokoke sing liyane Islam sikat apa kaya ngono kuwi? Ngono ku tau dijajal teng Eropa zaman Tariq bin Ziyad, malah entek teng mriko. Dugi teng India sing ra Islam diwajar suwe-suwe ora mlaku. Teng Cina ora mlaku. Tapi sing teng Indonesia ya wis, nek wong menungsa cen uripe beda-beda, ayo dadi siji nyawiji. Sing penting ayo urip tanggung jawab. Beda-beda suku bangsa, marilah hidup secara bertanggung jawab. Ngono ta. Lah sing mulang kaya ngoten niku sinten Kanjeng Nabi dawuhi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin ayo urip saling tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Beda-beda tapi tanggung jawab nek cara Kanjeng Nabi diarani ra'iyah. Ra'iyah cara Kanjeng Nabi dipun pundhut kali pendiri bangsa, ayo urip beda-beda tapi tanggung jawab, sing maune ra'iyah ditarik teng bahasa Indonesia dados rakyat. Dadi rakyat itu bahasane Kanjeng Nabi, satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Jadi kira ana sing paham ini kadang ngulano sampe nek pengin golek negara paling sunnah ning donya ya Indonesia niki. Tapi para raja ikhlas, para pendiri bangsa, raja-raja mien ikhlas. Ngene sing maune kawula iso omong dadi kula, sing maune hamba sahaya iso ngomong saya. Sing maune abdi iso ngomong abdi, sing maune pukulun iso dadi ulun lho niku nek ora wong Indonesia ora iso. Lho. Lah mulane ra'iyah iki nek ngumpul namine musyarakah. Mula ning Indonesia dadi bahasa masyarakat. Lah nek beda paham
fasyawirhum fil amri podo musyawarah. Oh, mulo Indonesia ono musyawarah bahasa Arab. Ngoten lho. Nah, mulane Indonesia iku nderek ra'iyah. Ra'iyah iku beda-beda tapi tanggung jawab. Mulane nggih, sebab Indonesia iku nderek konsep ra'iyah, mulane khilafah tahririyah ora cocok teng negeri ra'iyah. PKI ora cocok. Wong nopo? Sebab komunis niku proletar, wong miskin dene akeh terus bersepakat mimpin. Ora cocok mesti diktator mayoritas. Lha niku lho mulo sampeyan aja kuwatir. Seberapapun jumlah kaum muslimin di Indonesia, sebesar apapun, enggak akan pernah menindas yang lain, sebab dawuh Nabi Ro'iyah adalah dawuh di mana orang hidup harus saling bertanggung jawab. Itulah yang menyelamatkan bangsa ini. Apa? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa bisa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya landasan he Pancasila ketuhanan yang maha esa, bertuhan bangsa ini. Nggih. Nah, manusia yang berketuhanan inilah yang akan mampu menjamin kemanusiaan. Nah, itu akan lahir persatuan. Tapi persatuan harus dilandasi dari kehidupan yang berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Maka kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, itu bahasane Nabi tertulis di dalam Pancasila. Mulane ana wong muni Pancasila kok tauhid, Pancasila kok kafir, mrini ayo ngaji karo aku alon-alon. Tak ulangi sampean, kok didik nang aja nesu, aja dididik Allahu Akbar aku sing umat. Oh, aku kan mboten wonten niku lho ming Allahu Akbar ngono to. Ngene iki wong-wong kadang rumpate sinau wis kadung li banter muni. Barene iku dadi niku lho arep ngulangi rada angel. Arep diulang saiki dibuli ngene ora situ. Lengan ini gitu. Nah, ini kita punya bangsa. Nah, kenapa setelah jadi ra'iyah, musyarakah, musyawarah, kok menjadi NKRI, kok daerah yang disebut wilayah? Karena dulu yang menata niku para wali, al-wali punya wilayah. Nah, sing bangun wilayah biyane sapa? Ya para wali jenenge wali songo, damel keraton namine keraton dem Demak, lengene rajane pun Raden Fata sampunipun Demak, sebab Demak secara ekonomi perdagangan internasional kalah kali Portugis, sebab tahun 1515 Selat Malaka dikuasai Portugis, akhirnya butuh iso dagang langsung dengan dunia internasional. Sama sampai saat ini Indonesia dikuasai Singapura, Malaysia di sana kecil tapi menguasai. Karena apa? Karena Inggris memberikan Singapura dan Malaysia waktu 1 jam lebih awal dari waktu Jakarta, sehingga bursa efeknya buka 1 jam lebih awal daripada bursa Jakarta, sehingga saham terbaik habis di Singapura dan Malaysia, yang jelek baru masuk Jakarta. Maka keberanian seorang presiden yang berasal dari Solo mampu memberanikan diri memindah ibu kota negara. Lho, ini perjuangan kebangsaan. Presiden sing lemu-lemu gak ono sing wani. Dan guru wani wajan wong Solo. Duh, beco penjenengan lho. Lanen nek delok napa-napa niku ndak lihat dengan jernih, biar kita tahu. Lah saking Demak didirikan oleh Wali Songo. Terus geser datang Jipang, Pak. Pajang, terus saking Pajang datang Mataram dalam situasi politik dadi Jogja, Solo. Ini semua dulu sing gawangi niki Kanjeng Sunan Kalijogo. Sing gawangi Kanjeng Sunan Kalijogo niku sinten? Muridipun Kanjeng Sunan Bonang. Sunan Bonang niku sinten? Putrane Kanjeng Sunan Ampel, pemimpin Wali Songo. Sunan Ampel niku sinten? Putranipun Babrohim Asmoro Kondi. Babrohim Asmoro Kondi sinten? Putranipun Syekh Jumadil
Umroh, Sayyid Sumantil Kubro sinten putranipun Sayyid Muhammad Paseh. Sayyid Muhammad siku sinten putranipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa. Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa niku sinten putranipun Sayyid Abdul Malik Mongol. Sinten niku putranipun Sayyid Alawi Amil Faqih. Niku sinten putranipun Sayyid Ahmad Sohib Merbat. Sinten niku putranipun Sayyid Ali Khaliq Qasam. Niku sinten putranipun Sayyid Alwi. Niku sinten putranipun Sayyid Muhammad. Putranipun sinten Sayyid Alwi. Sinten bapakne namine Sayyid Baitillah. Sinten bapakne namine pun Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sayyid Muhajir niku sinten putranipun Sayyid Aisyah. Sayyid Aisyah niku sinten putranipun Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad niku sinten putranipun Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi niku sinten putranipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq niku sinten putranipun Sayyid Baqir. Sayyid Baqir niku sinten putranipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Niku sinten putranipun Sayyidina Husain. Sayyidina Husain niku sinten putranipun Sayyidina Ali. Niku sinten mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan sembrono. Lho mangkano eling wulan Asyura. Niku eling. Tapi sing boten saking keturunan garis niku, boten ngerti wong pancen saking wong Jawa, boten saking keluarga dalem. Dadi ni ra ora. Mlano dididik musyrik dididik bin Amis dirungokno ngono ae. Lah. Dadi mencampung. Nek tak terusno malih saking jeneng Sunan Kalijaga, gadah murid naminipun Sunan Geseng, Sunan Geseng gak ada murid naminipun Pak Abdul Halim Benowo. Sinten niku bapakipun Dewi Banowati, ibunipun Kanjeng Sultan Agung. Dan niku duwe murid naminipun Pak Abdul Rahman Lasem, duwe murid Pak Jabar Tuban, gak ada murid Pak Sufyan Tuban, gak ada murid Pak Abdul Halim Boyolali, gak ada murid naminipun Pak Abdul Wahid Solo Tigo. Gak ada murid namanya pun Mbak Asy'ari, gak ada putra Kiai Hasyim Asy'ari, pendiri Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Ini gini gak gitu dulu, ini bangsa ini gini gue kepaten obor ya. Ini cuman kepaten obor ya, tak tahu. Ini itu makanya kita ini alhamdulillah. Sik duwe tumpeng, sik duwe gamelan. Ini duwe takir, ini duwe apem. Komplit, ini bertapa indahnya. Inilah yang menyebabkan Islam itu jadi kuat. Apa ngene-ngene iki ana hasilnya? Jelas onten. Buktine nopo? Islam sak sampunipun ditinggal Kanjeng Nabi, sing teng Eropa macet, sing teng Afrika macet, sing teng Cina macet, sing teng Eropa macet, Rusia macet, tapi yang ke Indonesia bergerak menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Masjid paling kathah Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Antrian haji sampai 50 tahun, apa tuh umumnya buatan Indonesia. Wong ngapal Quran paling kata Indonesia. Tadi gue pikir inilah hasilnya. Tapi nih sampe ora seneng, yuk mikir lo dewe. Ojo kok ora seneng terus mikir carane wong Mesir bikin Ikhwanul Muslimin seperti di Mesir, padahal di sana sudah produk gagal di Mesir. Gak seneng karo Indonesia gak apa-apa, silakan, tapi jangan kemudian nyuntuh Hizbut Tahrir yang sudah gagal di Filistin. Makanya Bung Karno itu hebat, ketika tahun 48 Hitler jatuh, Indonesia milih sapa? Ayo milih Rusia apa milih Amerika? Bung Karno mengatakan non-blok. Dan ini non-blok piye? Apakah kita akan menduplikasi gaya Eropa? Oh tidak, salah asuhan. Ono novel macam ni. Apakah kita akan nyontoh model Londo? Tidak, tenggelamnya kapal Van der Wijk. Apakah kita akan mencontoh model Arab? Tidak, di bawah lindungan Ka'bah. Apakah dibangun murni cara Indonesia? Orang Siti Nurba ya hebatnya orang Indonesia. Lego bongso, orang kok jupit didik. Ono orang cocok kalau rambut Indonesia, milih rambutnya mohawk sing celipir ono kai. Padahal rambut itu sudah ditinggalkan oleh orang Amerika. Semenjak orang Amerika kalau kemana pun naik motor dikongkon nganggu helm. Nek nganggu helm mesti tutup bu. Oleng ngono. Kita ini kadang gak mikir. Ono pitik gede titik pitik Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Nongko gede titik nongko Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Yo. Mari kita ini bangsa. Mangane bangsa-bangsa yang lain dengan kekuatan-kekuatan masa lalunya dibangkitkan. Bagaimana Amerika bisa bangkit menjadi bangsa besar? Kecintaan pada Amerika luar biasa.
masih ono korupsi, masih ono kepanjangan luar biasa. Dijelok ke film, film nomor dua, film Cowboy dari Wild Wild West sampai The Last of the Mohican. Ceritakan kalah dengan Vietnam, ke film nomor tiga, ke film Rambo 1 sampai 6. Kalah dengan Cina, gawe ke film American Shaolin, American Kung Fu. Takut kalah dengan Jepang, kayak ke film American Samurai, American Ninja, bahkan ninja terakhir saking Amerika namanya pun Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Wah, bangsa gak boleh malu. Cina cerita film mulai usung gokong, ular putih, ular hijau, sampai ular merah, tokno ngapain, sampai Mulan diceritakan. Kita gak ada lagi yang menceritakan bangsa ini. Jepang kenapa bisa bangkit, seluruh cerita samurai dan Bushido dinaikkan. Begitu anak-anak muda bingung karena dulu ada pembantaian Tokugawa dan restorasi Meiji, kayak film Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Loh, Malaysia nggak mau kalah bahwa dia akan menyongsong masa depannya. Nggak boleh bangsanya ribut sesama anak bangsa. Maka tiga kayak film si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin nggak boleh lupa masa depan Malaysia tidak akan pernah pisah dengan anak-anak India. Bikinkan tokoh kecil India namanya Jarjit. Dia harus rukun dengan anak-anak Cina, bikinkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Dia harus rukun dengan anak-anak Indonesia, bikinkan tokoh kecil namanya Susanti. Semua bangsa sedang menyongsong masa depannya. Lho kok kita malah senengane alok-alok bangsane. Titik-titik keliru. Duwe presiden dilokno Fir'aun. Nunduk karo piye. Jangan gitu lah, kalau bukan kita yang membanggakan bangsa ini, sapa? Lengge, dindet karo dirjen pajak apa? Wong pajak saiki liyane kan isih utuh. Iku jenengane ana codot meng ngono tok. Pelem isih utuh akeh sing isih sing nyiso timbang dicolong wong. Ngono kok ribut. Ngono iki lho. Polisi punya masalah dengan dua orang tokohnya. Sing apik isih luwe oh. Oke. Lho, kadang seperti kita dalam rumah tangga dibojo cerewet, mek lambene tok. Pokoknya ora masalah, pipine ora masalah. Masalah kadang kita itu suka begitu. Kita selalu melihat semuanya bermasalah, padahal yang lain enggak masalah. Ya enggak masalah. Buktinya apa? Bengiki orang-orang yang tidak bermasalah masih bisa duduk bersama membicarakan bangsanya, membicarakan agamanya dengan riang gembira, riang gembira. Lise sampeyan akeh lho ya ribut sampeyan. Sing ra terima paling siji loro tok, Pak Gerung ngono siji. Taune, sing rukun isih sakmene akeh. Kenapa kita ragu dengan bangsa ini? Wong sing apik sik luwe akeh timbangane sing elek. Sing kritik isih luwe akeh, isih luwe sithik timbangane sing mendukung. Bangsa ini harus bangkit dengan kebersamaan, jangan saling melukai. Karena hanya dengan kebersamaan, Pak, insya Allah bangsa ini bangkit, agama akan bangkit. Dan kita akan menjadi orang beradab di Indonesia. Oke. Terus nawe ngeten-ngeten niki wong tak jelas nang didi ngono mawon. Panjenengan sing ngrawit ya aja gelo kok musikku kalah ya karo BTS aja ngono. Kowe iki panjenengan iki pejuang-pejuang nilai-nilai agama yang sudah tidak terlihat. Sesuk panjenengan mati ku nang kono nggawa gamelan. Niki gen kula jeneng Nabi. Niki slendro pelok dangdang. Kum innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe niku sesuk panjenengan lah. Gawe Semar Gareng Petruk Ba Agung Samir Al Khairin Fatruk Anil Bago. Cepet nglakoni ape tinggalan sing elek gawe dhewe-dhewe. Polisi pergi kepada Allah, gawe apa kesetiaan penjagaan bangsa dan negara. Kiai gawe ngaji, sampean rono gawe kuping soalnya gelem ngrungokno ngaji lho gawe dhewe. Lha ngene iki ya. Lha wong Jawa gawe keris, wong Sayyidina Ali gawe pedang Zulfikar. Ono ono sing gawe ATM tok yo. Soalnya sering nyumbang Mas, masjid. Kenapa bisa kok gawe metu ATM ya Allah lagi gawe apa? Nih kita ke nyumbang masjid, tak kira lu nih ku ngono sing teko rono gawa akua ngono ku yono niki gara-gara tiang ngaji ngelak lu dodol akua jadi seneng lu ngono sing dodol plembungan lu ngopo gawa plembungan nggih kula soal e waya wong ngaji kula dodol plembungan akhire anak-anak e wong ngaji ayem gara-gara tuku plembungan lu ngoten kok dawuh Nabi niku jelas kok mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersakke dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan
aku mule khairon niku nakiroh manane khairon kamilan keapian kang sampur no apik sempurna ora ada yang menungso niku dae Gusti Allah mulo nek ana menungso apik mesti ora sempur no lho kaya ngaji ngene iki kan apik ta nggih apik boten sing paling apik sinten kiyaine lagi nyekel mik ini apik dewi tapi kalau mboten itu ngaku paling apik sebab kalau kita apik mriki diundang kali panitia yang mboten diundang kali panitia yang mboten kita apik teng mriki lha nek ngoten niku apik kula napa apik panitia ya mboten sakit kula ra teko pengajian panitia ya elek lha mboten lho yo gek wong loro tok gek kula kali panitia iso ribut niku napa male nek panjenengan sing melu-melu sing ora apik ya kula kiai lha napa kula gelem teko. Lha kok iso dari kula mboten teko niku mboten pengajian. Lha napa niku cek sound ya. Lha nggih. Sampeyan lungo ning kono niku ya jarine sing ana ya kula kiai sing anu sapa? Tukang sound. Lha kok iso? Lha nek sone tak pateni lah pun bubar ket wau le ngaji. Aji niku bareng mulakno dongane bareng-bareng napa mawon niku apik kabeh. Nggih, kadang niku sing gara ya apik meneh ya copet perang gara ya apik. Akhire penuh kewaspadaan. Gini ya Allah, ini khas Indonesia. Makanya kita bisa nyantai, rukun, dan perkembangan Islam semakin bagus. Yang aneh-aneh itu paling, mereka sesuai kepegelen, karena rakuat ngempet, ngebom. Ini kan rakuat ngempet aslinya. Tidak punya kesabaran untuk membawa agamanya Allah. Allah ini ngamuk, lu gak bawang, ya iso gampang, gagah. Tapi sing alon nuturi, mulang, ini ya gampang. Mulane wong mangan seret-seretan dhewe wedi kon ngakoni iku perjuangane wong akeh kok. Allahumma barik lana. Iki wong akeh soal sing nandur sapa, sing mangan sapa, sing nggih bumbu ya sapa. Wong Solo apa duwe uyah ora duwe sing duyane wong Rembang mriko. Padahal wong Solo gak tau takok wong Rembang pas gawe uyah ning tambak, tambake ra duyuhi. Lha ge mulane jenenge kan mepir siji uyah siji uyuh. Padha asine ngono lagi kek pas gawe uyahmu. Oh ya lho iki. Lagi rene ya dile ulang. Ya Allah, kebersamaan ini harus kita jaga. Karena apa? Kita akan menyongsong masa depan dunia yang lebih maju. Liyane wis bakas rembulan ngene iki mau sakene sing bakas jenggot karo kathok cingkrang kurang gawean sampean ngene iki. Nggih, nenek moyang kita sudah berbicara tentang ro'iyah masa depan dunia di mana hidup bisa berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Lah saiki wis wayahe. Panjenengan yang dunia ini beda-beda tapi tadi sih siji kula ngaji ngeten iki mikir ternyata wong Jepang sing gawe no. Lho, saya benar menika kafir. Ya ra iso. Lho kiai mulang ngaji tapi sing gaweke sarung ya sritek. Kuwi piye sampean? Lho nggih sing kiai mulang wudu, tapi wudu niku nggih banyu, banyu diurus pipa sanyo karo kran. Sing ngurus pipa banyu kran Mas Pion. Iki lha apa sampean? Lho nggih kiai niku mulang haji, ayo haji sing apik mabrur. Tapi sing ngurus pesawate wong Yahudi. Lah Yahudi kok pateni kabeh, lunga haji nglangi. Lha lho kiai ya nyantai. Wong donya wis wayahe methuk. Awak dhewe lunga rono rene enak saling ndek dhuwit. Sing gawe dhuwit pertama kali itu Rothschild perusahaan besarnya jenenge bank devisa New York wong Yahudi. Ini sampean saiki anti bank-bank haram. Ya aja nganggo dhuwit wong dhuwit iki gaenan bank tentu gaenan KUD. Aman ya hati-hati nih maca Quran, mung Quran niku dicetak karo perusahaan, sadurunge dituku negara utang bank dhisik. Lunga haji ya nganggo bank wis ngono. Sampean ngerokok eh sing kene rokok ya gudang garam, ya jarum. Rasa dari putu rokok haram, ojo lali. Petang atau seket triliun cukai rokok masuk APBN. Nih rokoknya haram, APBN-nya haram. Nih APBN-nya haram, gue bangun dalan dalannya haram. Mula wong sing ngaram no rokok dosa lewat dalannya pemerintah. Lu mulu lewat. Lari ure, lu ini soalnya kiai ini tanggung jawabnya ake. Lu ini soalnya ape, ini gue bareng bah. Bareng, nah, no kiai-kiai kaya pulau gitu. Ini ora iso semena-mena. Ngaram rokok santri ku akeh sing nandur mbak bako kula dhewe mboten ngerokok nek wong takok lho kiai kok mboten ngerokok bojoku cerewet demi cintaku padanya aku lera gak ngerokok ngono kae ana wonge kok mau nang ndi bojoku mau ngerokok ini muni eh nek lho ngono lho nek tak ora paham
Makane kiai-kiai sing di umat iki yo enteng. Kaya kula niki wong menyene kula niku momongane kata menungsone enten. Wong kula niki suryaen dadi di umat. Ana Kiai Muhammadiyah ya di umat. Lah kadang sane kata kiai freelance. Umate ora eneng umate niku mung loro sing gawa jempol karo subscribe ngono to tadi. Lah muni yo seneng. Ya ngene ya Allah rene. Ngene iki diniwati. Wong Afghanistan lho begini iki bedil-bedilan. Dulu katanya kita anti Amerika, saiki wong Afghanistan presiden iki nyembah-nyembah Amerika, suruh datang investasi sementara mereka enggak bisa menyelesaikan ribut perkara jenggot karo perkara kathok cing. Jenenge bedil-bedilan iki kok sampe dina iki rung rampung. Wong Filistin niku ya wis merdeka tapi ribut pasukan kemerdekaan tidak rukun. Kita setelah merdeka rukun dalam TNI Polri. Lho ini mung kon rukune angel kok ribut ae. Lha mangkane kita ini kadang ya semua punya masa lalunya masing-masing. Kita bersatu duwe Pancasila, duwe merah putih. Amerika duwe gendera, Palestina duwe gendera, punya sejarahnya masing-masing. Merah putih zaman Londo dibedil sampean. Mulane wong Jawa niku nek gawe merah putih sing gak dibedil Londo, gele dhuwur omah. Londo curiga cagake dinei gedang. Londo isih curiga cagake nei tebu. Isih curiga cagake dinei pari, isih curiga cagake dinei klopo. Isih curiga kok tumpeng karo ingkung ojare Londo arep mangan nih, ribet. Tapi begitu ingkung tumpeng habis, padi mengering, pisang rontok, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Saiki merah putih kok ora hormati ledo ae mo alasan musyrik alasan opo. Ih jangan-jangan biyen zaman perang babuyute mata-matane londo iki. Enggak ya ngene-ngene rilil kan indah coba. Sementara kita menikmati keamanan bangsa dan negara kayak gitu nih. Jadi kayak aneh urip itu dari mana perjuangan meletakkan simbol rakyat bagaimana negara ini dibangun oleh para wali. Makanya dados Demak tekan Mataram tekan Jogja Solo murid Sunan Ampel wonten namine Datuk Ribandang geser teng Lombok mulang teng mriko lagi telung wektu dikenal Islam wektu telu. Pindah datang dari Gunung Bawakaraeng menjadi sebab kerajaan-kerajaan Islam di Sulawesi. Muridipun Sunan Bonang namin pun Khatib Dayan pindah datang Banjarmasin melandasi berdirinya kerajaan-kerajaan di sana. Muridipun Sunan Ampel ingkang nami Aryo Abdillah utawa Aryo Damar geser datang Palembang menyebabkan berdirinya kerajaan-kerajaan itu. Dan semua raja ketika Indonesia menggunakan konsep rakyat dalam NKRI semua menjadi pendukung NKRI. Lha ngono nek raja kok ndukung NKRI, tanahe sing dikekno iki mulai bagelen tekan Ponorogo kekne kabeh. Lha ngono Jenderal Sudirman ketika berbicara NKRI paru-paru separuh budal perang. Saiki sampean budiken BPJS rumudune ribute ora umum. Hanya ora patek kelas ngono lho. Para raja tanahe dikekke kabeh iki lho niki nek boten tanahe dikekke niki iki paling sugih iki termasuk. Berhubung biyen diparingi teng NKRI saiki nggih kare sak cuwil-cuwil mboten mawon. Lah awak dhewe kegusur sak metere ribut tekan Mahkamah Agung. Ora kelas awak dhewe niku mulane awak dhewe niku undangane kok kowe nek para raja sinuwun nopo ingkang apa panjenengan kang jumeneng sinuwun kang disuwuni ngarsa dalem kang apa di depan kita semua lah sing wong biasa sing ana londo melu londo ana wis undangane meng kowe munyuk we urung dadi lan aja undang kanca ning kowe undangan sampean berharga sik sikil ning kowe munyuk ra dadi carane londo mengatakan wong Jawa niku turunan pitekan tropus inilah kejayaan bangsa akan kita sambut dengan apa? Dengan kebanggaan dan rasa cinta pada bangsa dan negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.